Ndak sedeng. Kok kita toh? Kita loro lah. Nek loro iki jadi setengah. Ini jadi setengah. Ada rasa ini. Rasa dia kok pimpinan. Ini proses bagian atas pembuatan bagian atas balon udara. Ndak sedeng kok. Ora sedeng. Ora sedeng, Dok. Ora sedeng. Bagian dhuwur iki karepe arep dipotong nyerwer. Plastiknya plastik anu sing ketebelane 0,2 ini. Kalau dia bangga. Oh, Kecil. Orang itu anu, wonggo iki sebenarnya. iya, mending. Iya. Ngono, gundeng. Ora masalah. Ora masalah. Masalah ya tadi. Nyapa warnjo lonjong. Yo, lek lonjong iki ketoke ora iso iki. Oh, iki golek bunder ya tuh. Iki ge robuti kok ora iki robuti kene kene. Iki robuti langgar iki. Nanti kudune gedung serbaguna. Wis to. Lek dadi delok ae iki. Delok dadine iku esuk. Mending Hari itu terjadi. Iya. dikek anu tali. Dipanggang oleh Soalnya yang kesana. Wis dadi kabeh. Orang kalau ngeliatin kuwi lho, tuh, ini tali. Dibungkuli lho. Ya, kuwi lho. Iya makanya dadi kabeh kuwi ben Mas, Mas, rapiane dikeletne ae. hah? Yo, so. Iya, berarti iki mosok tali dhewe rapiane. Jadi tarik bibir ngono. Dikeletne lho, toh. Iya. Tahu. Saya terbaru sih. Dibesatnya. Oh, proyek gede nih, Lur. Ini berita ya ini. Dhuwure tok iki. Proyek gede. Proyek Den.
Bener. Kita keliling. Iki lho saya suwe. Eh? Iki lho saya suwe sasaka. Iya. Mana iki gaya kan iki. Kayak gedung kuwi. Iya to, nek dia tadi. Nek jarang ya tuku merdon. Emang. Oke. Nek tuku merdon piye? Emang di balon dengan yang 15 sampai ke Wah, suwe. sudah disek suwi muatan itu. Ya wis jadi arek ning tengah. Lah wong di Lalu, bahkan kemudian saya sudah dilakukan hukum. Wah, lakbane sik akeh. Di sing abang mana? Iya, arek loro gede-gede. Heh? Iya. Regil karo sing biasa. Arek kelaban, sret. Gue cukup ora oleh. Cukup. Oh. Ora cukup ya tuku. ini kalau kurang. Sembute. Blenderan nah. Iya. Bisa gitu. Bisa. Eh? Iya. Jadi kan jual. Ulane. Wah, ropi kok. Kita belum. Tetep ya, kayak. Wong wedok juga. Kalau kita dari Rip. Mulai. Ini kegiatan anak musola ini. Pemuda tersesat ini. Pemuda Pemuda tersesat penerus bangsane sore arek wong. kalau kita muda tersesat Ya kena, tapi dawa. Ora apa. Iki prayo sing tengah, Iya. Kayak tulisannya piye iki kok? Apa? Plastik apa? Lakban apa? Iki kene ya. Iki kene ya. Motoke nyapu. Atas, tur. Kita sacara ya. Oke, lakban nih. Habis sih ya lakban nih. Besok tuh nih. Mereknya sing apik aja ya. Lah iki kan elek iki merek nasional ya elek iki. Sik. Ini nasionalnya elek. Sing apik iki lho. Sing tek emang. Naci. Ki merek mening iki. Klepol ya tinggi nyambung-nyambung ngono kae. Iki paling tinggi wajene iki nglowongi ngene samen. Sementara nggih nduran wis ae. Terus sesuk neh. Jam wis jam 9. Jam 12 mulai istirahat. Jangan lupa di subscribe. Hah? Gitu. Kamarnya. balik